ora kok njur kaya wong invest sedekah mikir balik ora sesuk. Lek gemes aku mbecah iku. Sedekah, sedekah, sedekah sing diitung iku balike. Iki lho nek wong-wong ibadah iku urusane bisnis ning ngeten iki. Wong sedekah itu akan menghasilkan pahala, juga akan dilipat gandakan oleh Allah, akan dikembalikan itu. Wis rasa kagian ngomong sing dawa-dawa ngono. Ono wong wedok kelakuane bejat kebak maksiat. Mung gara-gara melas-melasi asu sing mangap-mangap meh mati, diombeni mlebu swarga kok. Niku berkah melas. Ono wong nek lunga mulih nggawa permen, mikir anake ning omah ngenteni oleh-oleh, niku akhire swarga. Sik ganjaran ta ora, ora penting. Sik bali apa ora iku dudu urusane dhewe. Sing penting niku atine ikhlas murni temenan lek duwe rasa welas ndek Gusti. Nggih ampun. Mbok aja sing kuwi sebab nggih mawon mangke nek kepanggih tiyang sing ngeten. Wih. Ana makmu aku mu bar ngaji. Ternyata Pak Kiai ngendika nek sedekah iku bakal dibalekke nek Gusti Allah tikel 10. Al hasanatu bi asli amsalia. Mula wis aja wedi sedekah, tur awake dhewe iki ngumpet gawe ya apa maneh. Wis ngene wae. Duite piro? Ditok. Kalunge didol. Gelange didol. Ayo gak ge wong. Engko malah 10. Mbok sawe sore gak ge wong. Endi pakmu? Jare malah 10. Seminggu. Endi pakmu? Engko ora ana siji wae ora nang teko. Wala edan kowe pakmu. Gusti Allah Nabi amal niku dateng tiyang sing atine wedi kali Gusti Allah. Mila Gusti Allah niku murui dateng kula jenengan dipun waos saben sembahyang ihdinas siratal mustaqim. Allahumma amin. Uang iku mbek ojo mikir seneng, ojo pengen seneng, insya Allah seneng. Uang iku nek wis ora mikir seneng, ya mbak insya Allah saged ngalami urip seneng. Nggih. بدوام المعرفة أتم لقاءنا بحضرتك إلهنا يا إلهنا. Ustad niku ora tanggung jawab. Kaya Usup Mansur niku sering ning TV ning sing kula rungokne dhewe niku. Lek gemes aku mbecah iku. Sedekah, sedekah, sedekah sing diitung iku balike. Iki lho nek wong-wong ibadah iku urusane bisnis ning ngeten iki. Mbok sedekah itu akan menghasilkan pahala, juga akan dilipat gandakan oleh Allah, akan dikembalikan itu. Wis rasa kagian ngomong sing dawa-dawa ngono. Sedekah iku sing penting duwe ati melas nang sak padha-padha. Nggih. Sik ganjaran ta ora,
ora penting. Sik bali apa ora iku dudu urusane dhewek. Sing penting niku atine ikhlas, murni, temenan lek duwe rasa welas ndek Gusti. Ana wong wedok kelakuane bejat kebak maksiat. Mung gara-gara melas-melasi asu sing mangap-mangap meh mati, diombeni mlebu swarga kok. Niku berkah melas. Ana wong nek lunga mulih nggawa permen, mikir anake ning omah ngenteni oleh-oleh, niku akhire swarga. Ora kok njur kaya wong invest sedekah mikir balik ora sesuk. Nggih ampun. Mbok aja sing kuwi sebab nggih mawon mangke nek kepanggih tiyang sing ngeten. Weh. Ana makmu aku mu bar ngaji. Ternyata Pak Kiai ngendika nek sedekah itu bakal dibalekke nek Gusti Allah dikel 10. Al hasanatu bi asli amsalha. Mula wis aja di sedekah, tur awake dhewe iki ngumpet gawe ya apa maneh. Wis ngene wae. Duite piro? Ditung. Kalungnya didol, gelangnya didol, ayo kaya wong engkau malah 10. Bang sore-sore kaya wong nanti pakmu, jadi malah 10. Seminggu nanti pakmu, aku orang nono si jiwa orang nanti kok walah edan gue pakmu. Nah aku orang ngerti, Pak Yai lo, Pak Yai nanti we. Pak Yai nanti we. Kerwake, ngeten niki lemboten-boten kaya ngeten niki. Wong inamaya taqabbalullahu minal muttaqin. Gusti Allah nabi amal niku dateng tiyang sing atine wedi kali Gusti Allah. Mulane ojo mikir anu kaya ngendikane sepuh-sepuh niku. Uang iku mbek ojo mikir seneng, ojo pengen seneng, insya Allah seneng. Uang iku nek wis ora mikir seneng, piyambake insya Allah saged ngalami urip seneng. Nggih. Itu dari dhewe yo, mbek bojone ning omah. Kamu kaya ini ngomong ngono piye karepe makmu? Ya mbok. Gose aku tak nguyoh. Perkara niku kaya ngoten niku. Mugi-mugi mawon sedaya ingkang sami rawuh Allah maringi pitedah dhateng manah kula panjenengan Allahumma amin. Mila Gusti Allah niku murui dateng kula jenengan dipun waos saben sembahyang ihdinas siratal mustaqim Allahumma amin. Wong wedok iki wis geger. Ngaji durung rampung wis geger. Iku padha karo wong poso, maghrib kurang 5 menit mangan. Muga-muga wong wedok sing do gegeran kesusu bali engko mules wetenge ning ngetekan ngomah ngesuk. Wong wedok ki pancen angel nek mangkat kesusu ra karuan jam 5 wis mangkat. Wong ngaji urung rampung wis ngadeg. Mergo pikirane kepaknya wis rampung, wis rampung. Kelakuan kowe mbiyen ora wah. Ada-ada no wae. Sesuk ning akhirat ning pripun pae ora urusan. Kowe mulih dhisik ya. Nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allah.